Wayai guys ya. Menu terfavorit guys. Nah, ini mangane jangan asem. Jangan asem. Jangan asem. Jangan asem apa Pak ini arani? Dong telo. Terus krai apa lek imbuh nek ngarani apa gak ro guys. Iki terus tales, enak guys ki sambelnya. Lah mandek kene tak bilang. Oh alah mangan ini yo. Nyetingnya kok. Oh alah. Kesian mangan ya. Terus mantap guys. Segone berasnya lek ngatem iki kok koyo atos koyo apa kakasen apa piye Pak? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar ya Allah. Lanjut dulu. Ini kita lah sih. Kok gak medok ya Pak? Kok bingung lah ya? Iya le. Iya kene le. Tak bagus ya Pak. Makan ya makan. Deh. Cuma enak. Paling enak jangan. Konten nok mangan ae le. Ini harus lupa. Kok kering. Mantap betul enak. Cuma sing jati itu itu. Lah iya kan dari Tapi gue mati yang jarang. kalau ya kak Dulu iya kan, itu orang baik orang gunain. Perlu nggak baik? pokoknya tombo nih ya tombo herbal sekiranya ya neng gue sih tak mandi sih aku sambil gak lembut coy. Kerayu biasanya gak rong ya. Ya Allah. Coba itu kok Pak. Lebar tak buka nono. Lebar tak buka nono. Pak belum. Pak belum keluarkan ke.
Wong bermangan. Nek jangan ini. Ker. Tak seger-seger yo. Makan meret-meret. Pancen komodo. Rasa bingung ya. Nah, dangak. Pancen buta. Sakil. Keren. Anak ngapain ko seretan kecil. Gorokane wong nom mbek wong tuwek beda nggih. Tapi nek dikulinakno gak lara kuat nggih. Timbangku apa jenenge? Jenenge seretan nak yo alung ora nggih. Golek tombo angel. Aku bingung disambati wong loro bingung kira aku tak tambani apa ya mbah kem aku mbah kem mingguran mrene nggih nangis piye le lah piye le mbak aku dhewe yo bingung lah ditambakno nang dine le aku dokter ki yo duwe ya akeh. Yes pokok siap-siap merubah kocak ya. Olan aku ki nang per YouTubean nggih aku ki. Aku wis ibarat iki wis tuwek, Pak wis tuwek. Diparingi sehat ya tetep ngibadah nggih pengen nenggo kulon ya pengen. Nggo sangu apa nggih wong urip iki. Nggo sangu nek lara ngene iki lho nek ndi dhuwit iki ya Allah. Wong iki jalukane ora lara nggih. Lara cedelok mati ngono ae gak apa gak ragat akeh. Mati ya ragat nggih. Wis sing nom jek bancai ngantek 3 tahun. Asampine apa nek lara. Lho, mati ae bancai, jek dibancai. Apa nek lara nggih. Ya aku ndek duit. Ibarat tak nggo mangan. Sangu tuwek ya, sangu tuwek. Sangu tuwek iki opo? Ya ngono mau. Nggo tuku obat, nek tuwek iki obat sithik priksa. Biasane ndek kae ratu priksa. Umur angger sekitar 40-50. Saiki wong nom-nom ya padha lara ya. Nek makan ya Allah. Angkatlah penyakit mereka semua ya Allah. Siap. Ijek nom aja nggo foya-foya yo yo pokoke intine nggo jaga kesehatan ngono mau. Untuk penyakit iki anak sing kok nyarano kuwi nggih godhog napa? Kemlades sing ana ning wit jati. Enek kuwi nggih akeh nggonku. Dilalah ya enek jane. Engko nek gelem ditelepon wonge gelem ngombe apa ora. Dadi godhog nggih iki obat tenan iki ya ana sak pondongan. Obat tenan nggih muga-muga yo mandi. Pas aku tak telepon yo sing sekiranya. Sipukno, Pak. Ora nom ora apa-apa, Pak, kuwi digodhog. Justru ki nek setengah tuwek ngono ki malah mandi. Umpamane 3 lembar apa untuk penyakit apa le? Untuk penyakit kaya semacam kanker ngono lah, Mbak. Kaya getah bening, kanker iki obate ya sing nemplek-nemplek ngono ki, Mbak. Utawa kemlades sing ana nang wit jeruk. Nah, semacam itu. Tapi kok enek-enek sing kondo jarine nemplek nang wit jati iki aku lagi ngerti. Ya muga-muga herbal-herbal ngono ki ya iso nambani penyakit nggih ya. Ya aku ya jari-jari nggih. Ngombe-ngombe ngono ki ya gak apa-apa. Sapa ngerti iso sembuh berangsur-angsur membaik ya Allah ya. Maka penyakit iki spontan lek dami spontan mangan ini kan jarak penjaluk apa kuwi apa nek tak deloki tak unboxing e. Apa hari pinting men tuku. Aku kocer masak. Tuku. Ndek iki mau tuku apa? CCTV. Tuku isine tuku dan tuku gitu. Wong ngapain Jakarta? Apa iki? Ulung Agung pengirim
cepu apa lho iki jenenge 18.000. Cas HP. Walah, cas HP ya. Oh, sontolo. Men HP nan. Tak ada. HP nan benirino. Ora leren kan. Metek meletek tangi turu. Cus. Nek leren. Ora lina ora ripun. Ya. Rapanya tak terus tak nangis yo ben aku. Nangis yo ben ya. Mana yo tak jak muter-muter ngono ki. Dolanan opo ki wis ditukokno nggih. Sing tong ting dek kae ora eneng nggih. Ora enek wong nyekel HP lah saiki nggih masih nyekel HP, Lina nyekel HP ngono ki dijaluk. Urip Pak kresene. Piye ya jal HP kae Pak kok dijaluki ngono bojoe kok emoh lek iku lho nang ngarep lho. Loh, aku tak jikuk wit kresen ki yo tombo yo kok yo. Jadi kresen tombo asam urat. Iya ki aku runggo, aku ki tak cekno ndek ini dokter iku. Pak sapa Pak Diki sing Pak kuwi Pak Joshua. Pak dokter sapa? Pak sapa? Kresen. Aku ki ndek iki lho gare iki lho. Iki kena apa aku? Dok, kula cek dok, niki penyakit napa? Penyakit kakek duit napa ketiban duit neh apean aku ngoten. Ya guyon ngono ker. Apa kenal ra kenal arep foto. Dokter sak pengingisan kira. Tak anggap kancaku ae ngono. Duka dok niki lho rasane kok pripun iki ketindian malah apa? Ketindian gendruwo apa ketindian apa? Dicek. Pun jipuk darah kula. Cek darah terus cek kolesterol darah tinggi. Lah 130 piro ngono darahku kuwi. Koma piro saimit. Lah pripun dok normal. Darahe pripun dok normal. Mbah. Kok jute dokter dicek langsung kondo ngene kok langsung cepet men iso ngarani normal. Terus neh enek kondo neh kok dokter kok cepet men kok ora sah ngenteni apa kok cepet men Pak. Dicek di kompo pus iso ngarani normal. Terus dicek neh. Ketek dicepuk cus normal. Terus dicipek apa neh gulane gula bareng kok jerik normal. Wah. Nur gandos. Bareng ngono kuwi nggih wis dicek ngono ya aku terus dijak guyon, ditul. Ibu pegawai apa? Wah, pegawai. Profesi apa ngono nggih? YouTuber, Pak. Iya. Ngeri deh. Aku ya sombong Pak dokter. Gajinya per bulannya berapa? Minimal 100 juta kurang lebihnya. Iya. Iya tak jak guyon, Pak. Tak jak guyon ngono, tak jak guyon. Tak jak gedobos nggih. Minimalnya tuh berapa, Bu? 100 juta, Pak. Alhamdulillah. Muga-muga ki dicepai karo malaikat ngono lho, Pak. Pak ora 100 juta ya kudu dokternya soalnya betul rupa kok garangan 100 juta sebar daglek kan sapa ben ngono. Tipu ae kok ngono. Dadi nek musa wong gede-gede tipu ae. Iya gak? Percaya apa ora ngono lho. Akeh gak percaya nih. Terus yang YouTuber satu rumah itu toh. Nggih. Walah ini ya anaknya gajinya gede. Nggih, gede. Oh. Niku malah ngalah-ngalah Atta Halilintar aku ngono gitu. Jak guyon. Nah, dah kula blok nggih. Jangan ngono. Mboten apa? Aku ngono. Terus jangan diblok ngono. Alah dokter sekarang tuh banyak yang menjadi YouTuber dok. Dokter Richard, terus dokter Sopo, walah itu biaya itu dapat dari per-YouTubean itu walah miliaran, jutaan, ratusan juta, tidak sedikit dok. Oh, aku ya pengen kalau gitu. Caranya bagaimana? Malah teko. Halo jenengan kula blok e beten purun kok jenengan pe dadi YouTuber aku. Genten ae guyon ae kapok ora. Musola. Ibu ini unik ya.
Didarani. Boneka. Dolanan bocah. Aku darani unik jare Pak. Unik-unik lah Pak. Walah. Ya nggo kono terus guyon ya didelok ya jare ya ora apa-apa. Udah nanti tak kasih obat mbok apa ora. Mbok obat apa tak ombe kok ya rondok penak. Ini Bu, ini tuh kurang olahraga. Ibu, nggih Pak, kula kan nusoni glinting ngeten mawon iki le tangane kula pecos. Nah, itu tangannya kan gini terus jadinya sakit. Oh, berarti ki otot, Pak. Bener iki jalukane nang saraf pemijatan. Dene yo ora ngongkon mijet ngono ora ngger, tapi dikongkon banyak olahraga. Maksudnya kon olahraga. Aku ki yo jane yo gerak, Pak. Asam gerak aku ki. Wow, gerak iki. Tidak pernah leren saya tuh. Gerak banyak gerak tak kandhani. Gerak elek dame sih mah ngeri asam. Jadi gerak aku ki iso ning kono. Resik-resik kono, resik-resik kene. Oh, alah, urung iki muser terus, Pak. Kakean gerak koplo mantean. Terus kimi dikasih obat jan obat apa ora roh. Bayare cek ngono entek 162 larang, guys. Lek wong dok rek sakmono kok. Ya penak yo dadi dokter duwe Sekolahe bayar larang. Bayare larang yo, Pak. Sembrono. Lah yo. Lah, Terus tak pamer, anak saya sudah pokoknya sing dibanggakan kan anak ya, Pak. Anak saya itu ya jadi artis kok, Pak, aku ngomong. Lah anak ibu ya cakep kok. Anak saya cakep tidak jadi artis, lah jadi dokter kok aku ngomong. Jadi selevel lek gamis kalau berhadapan dengan dokter juga selevel. Ketingkatannya sama dokter ya selevel kok. Karo sama pemulung malah nemen. Sama. Lek Dam itu kalau ditaruh di mana-mana sama kedudukannya. Kalau sama orang-orang gede yo sama. Jadi duduk sama ringan, ngangkat sama dijinjing ngono kae. Peribahasane enek ngono. Berarti ketingkatannya sama. Walah ngeri lek Dam. Sodrone. Sombong kan. Gayangmu. Karek aku lek Pak wong aku ya artis sekarep kok. Karek aku lah. Berarti ki lek Dam iki mbok. Lek Dam iki nek mbok kek nang ndi-ndi iki iso guyu. Tapi nek mbok sisihno sing ora iso guyu, lek Dam kuwi didarani wong bentuk pancene yo iya. Yo padha. Mbok sisihno wong bentuk yo padha. Dadi ki ning kono yo kenek dijak guyon ki yo sekirane sing iso guyon yo iso guyon der. Mbok dokter olah nek sing iso guyon yo iso guyon ya. Bapake kan Berbeda-beda. Kadang yo sing wajahnya berobat ceputrut kaya boyo banyak sekali nggih, banyak sekali. Lah ada Bu iki wonge sing iya Pak kena jak guyon Pak Sopo. Pak Joshua. Ronio, Pak Neo. Borneo. Oh, Pak Neo. Pak Neo yo wis pernah tak blok, Pak. Ayo Pak Neo. Pak Neo pas Lina sakit kae. Gas. Iya kae wis tak blok, guys. Cuma lali. Gambar ngene lali yo. Terus ditekoki. Sombong kan ya. Pak Borneo. Iya. Neo, Pak Neo. Lah yo aku nek ngarani Pak Ambar Borneo. Yo wis ngono ger ceritane tadi malam. Cek kontrol Lek Dam itu sebenarnya marah-marah itu bukan karena Lek Dam darah tinggi atau darah biru. Ya memang karakter Lek Dam iki ya sontolo yo. Ya piye ger wong golek dhuwit ki ya kudune nang per-YouTubean ki harus bisa eksperimen iki kudu enek ya Pak ya. Ekspresi wajah, ekspresine isine menarik karo penonton. Kadang tukaran mbek Pak Japlek asli nek kuwi, asli aku jelas mbek wong kuwi asli. Angger bar ready ngono ndekne wis gedel-gedel. Ya pemirsa, ya beginilah. Jadi Miss. Ngono ra dikeki selingan ngono. Sing darah tinggi malah kae 170 langsung ngedriel. Cemot. Dur kowe ya.
Mergo iki pikirane ora slow, Ger. Ndek niki model iki dipendam. Jangan pamane mikir sesuatu ngono ki ndek niki walah. Aku bener marah-marah, pengenku marah. Tapi ki wis tak barbar. Nek ndek nek gak dere mumbul esuk bul kapok kapan wis. Mulane dadi wong iki yo apa iki ora usah dipikir jero, dipasrahno karo sing gawe urip. Donya sak isine ki aja mbok gawe susah. Ngono lho. Dadi engko ra wong aku ki mare loro-lorone ki loro ngono mau ngger demi ngene turu kan. Itu sudah besar kok masih dipentil lah Pak, mungkin Pak malah nemen ngono guyu jadi. Lah aku mengke kula petat niku pakane malah maju niku aku. Loh, Sontoloyo. Berarti ini dokternya, oh Sontoloyo. Dia pasien Sontoloyo. lah ya aku ki ya wedi Pak. Mir-mir kuwi kula ngemi loro. Lah mungkin kula sing cilik petas sing gedhe maju malah ngetut sak lulang-lulange guys. Wis aja dipikir, slow. Baca yo. Guyone marmaya jemblung yo ngono ki nget. Yo wis ngono yo nget yo sing penting ki seger waras donga dinonga muga-muga do panjang umur ger sehat muga-muga do diangkat penyakit yo nget yo wis muga-muga tak tungak-tungakno muga-muga entuk hidayah karo sing kuwasa muga-muga nang do entuk tombo wis mungkin ujian dari yang kuasa tapi awake dhewe aku Pak Japrik keluargaku yo urung sapa ngerti urung roh ujian iki saiki lagi digawek ini saiki digawek ini wis dadi diterima yo nggih ya wis ngono penting tak tungak-tungakno le nyambut gawe seger waras ora nek apa-apa yo yo mergane mergane kono-kono nek sehat hati-hati nek kelopo sak apa ki yo dhuwit yo oleh nggih berbagi sedekah apa mbok akeh gak apa-apa yo sak mampune sak kuwate ora sambo oyo wong awake dhewe yo butuh ngono mau yo butuh ibaratnya kebutuhane awak ki yo dicukupi engko tiwas kowe mbok walah akeh kono pengen diwah kono wah tuwa lah nek aku arep buyak youtuber pelit youtuber sugih tinggo dhewe arep buyak lho pokoke sing penting atiku harus sing kuasa aku kuatku sakmono ya sakmono kuatku sakmene engko nek ibarate klungger engko melarat yo mbok isin-isin sugih yo mbok isin-isin lho yo wis ben sak entuke sak kuate menungso yo sak kuatane awake lek damis yo wis bener dhewe mes kowe damis bener dhewe bener tenan sok bener mbonggar bener wong urip pancen goleke bener apa njaluk bener salah iki ngaku ki wonge angel kulo aku salah halah kulo aku maling alah ora enek bener dhewe ya gak alah kuwi kaya kuwi tunggale marmaya jembluk bener dhewe iki aku gendho ya ora enek lah ngakoni ger ya wis ngono ger ya tunggu dino muga-muga panjang umur seger waras didono sengkalane dicedhakno rezekine dono blaine wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.